Dewe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli jabal saiki malah sapi cilik-cilik. Dhisik zaman ana dinosaurus wae. Dunyane pangeran mboten napa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai ku dinosaurus kan. Mangane pira? Iwak hiu mangane pira? Lah anak paus pira? Menarik dikaji di Arab atau di Mekah Medina. Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam. Butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi hasil mulane ngarang komik iku ya rada haram. Mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram kira pangeran iso kowe nulis. Kowe rondo ngono napa? Rondo haram. Digunane kuno niku kitab suci itu ya ditandingi mbek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa Quran. Dadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti mboten menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis iku musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi iku salah. Tapi tetap musik sing serono gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten kula warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran iku ya melok wa minan nasi mayastari nawa lahwal hadis. Paham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafehu ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr ku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastaria. Mongko tuku sapa Nadhr to fayastari. Mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi. Ing pira-pira tulisan to kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadits sa'at wa thamud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad ing sira kabeh ahadits sa'atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Thamud lan kaum Thamud. Wa ana uta ingsun wa hadisu nyritakno ingsun kum ing sira kabeh ahadits Farisa ing pira-pira cerita wong Persia wa Rumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyeritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Thamud itu wis mati diceritakno. Aku nyeritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi lah repote kelakuane yo koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Ya asline yo rontok masalah. Tapi kira usah muni rontok kafir, rontok masalah. Fayastamtihuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Qur'an. Ini jadi masalah. Jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cendang itu cek mandine.
Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat nih. Wonten mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira usah bayangno penyanyi ne piye, macahe piye, kok pikiran ngeres pokoke penyanyi. Wis disetel riyen ra ono tim dadi langsung penyanyi langsung dadi malah seru no. Lha iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye ge sedeng. Dadi aku ngaji ndang terus rukun melayu sik. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji terus santrine do ndelok iku ya aja mangkel. Tetep haram ta jum Kanjeng Nabi rek kekasih ya pangeran. Yo tahu ditinggal sahabate ndelok dangdut. Ya wis disebut wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku ka qaima. Jadi sahabat temat nek roh musik ta roh dangdut kowe dibarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku ka qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane cara madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah cara Abu Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg. Butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh. Pokoke Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak wae cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg ngandani kok ambek. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wau napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu teng riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno sahabat Nabi ribuan karek mungkin. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Ndak, Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik warang-arang. Mulane zaman akhir do beling ini iki ya ono sanate, paham gitu. Jadi ono napa? Sanate. Jadi nak kiai mulang rak bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Arang. Yo duwe dalih. Paham gitu. Mulane iku ya sangel tenan dadi kiai iku ya angel tenan. Dadi kunane kuno iku macam-macam. Dadi tijaratan aw lahwan. Dadi anggere perdagangan niku sak paket mek napa? Lahwan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka zikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi iki. Tak warai mikir cara fikih. Rungokno tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan nggih isim fa'ile fa huwa mulhin. Babalen menapa alha yulhi ilhaan. Dadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al-maqabira ing pira-pira kuburan. Amene kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki ruwono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim ini. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro iku? Miliate iku. Jelas miliar nih, jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane ki aja ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi, pasti ada an. An itu
yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pangeran. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Kemudian jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orjen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik yo main orjen. Ya ana muridé sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo orjen tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong ka pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan. Nek bingung kowe ngukum. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong zaman dhisik ngono sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misal. Wong selawatan. Ngalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misalnya. Kan yo bingung kowe. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik iku nabimu. Eling kok butuh musik. Kowe iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke mesti haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen juga kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Wah, nggih misale ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat, atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak iseng mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha kok apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak jeling penyanyi nih, kadang ngeling mergo penyanyi nih wedok ayu. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok apa? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasur. Kayak raiso muni. Wong angger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran. Kaya dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Mulane jari Imam Ghazali waca kula nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidus Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, sementing iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal, 20 kali 5 lah, misalnya berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja cukup, sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Dia nisabnya zakat itu pinten? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud, 84 nopo? Gram kempun gram niku. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000,
Lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Sabaleni balik ya. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya sarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, nangger soleh ku melarat ya oke, perkara terus sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke terus mlebu. Problemnya nak ra soleh iku sugih ya amen ngumpul wedokan, nak ra soleh melarat ya malah nyopet. Pokoke bolak-balik ra soleh iku masalah. Mulane sementing iku soleh sih, sementing kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh misalnya terus seneng wedokan kan tetap dinikah terus anake akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki kena kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asobia. Lafat Quran sing mutaaddi misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja orang toriko soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Rasa buat tiru orjen halal aku niru iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sopo. Kan mahal kok pena anak dekne halal terus nak aku karo ora ngono kelakuan sing masalah kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama, setiap individu pasti tidak sama. Wabal ini malah ya alha yulhi ilhaan, maknanya nglalekno sangka Allah, sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram, saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala katung gak karu-karuan misalnya. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen nggih sembah sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono napa? Zakat, gak ono jihad ngelawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mok 100.000. Wis esuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Tapi niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane jadi wong alim fatwa itu gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula niku nglampahi niku wis saged. Nggih wau misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman
gawe hukum nggih kula wau ngaji sore mun eling hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman piye-piye hukum ngatasnamano Allah Subhanahu wa taala kados kula ngaji sore wau bala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram ujung-ujunge li taftaru ala wahil kadzib saiki misale wong Islam mbok kon melarat jebule sing wong kafir sugih wong fasik sugih wong salat buruh wong ora salat wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duwe wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali nggih mboten kula baleni malih wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat engko akhire wong Islam buruh non muslim sing salat buruh wong ora salat sing anti zina kudu buruh penggaweane ning nggon prostitusi mau hanya cari makan kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara mergo ana fatwa dikongkon sugih sebenarnya dimbarno ben karek totalan guri. Tapi apapun itu kita sebagai faqih sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini harus diomongkan. Mulanya ada cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat amin ngomong ngono terus tapi kebetulan dia orang soleh ngipi ketemu Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis terus dekne wong melarat arep-arep dikeki wong dadi problem ki nang terusno fatwamu sing aku sugih bangun Baitul Maqdis kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong terus lem berjuang kapan tangi turu dekne pidatone fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko, makanya saya tadi ngomong. Kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok litaftaru ala wahil. Jadi pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, enggak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, enggak ada yang haji, enggak ada yang jihad, enggak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih iku atuk teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Sugih tak bayangno masjid sugih. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat gua adzan, dadi barang disangokno mubalek. Omah tukokno gelang mbek bojone tukokno gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sanggupnya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat turun, berhubung diparani panitia terus turun 10.000. Ana wong melarat duit 20.000 apa digo belanja, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya duit dewe, paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat umpama dekne yang rodok beli. Makanya seringnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ki aja geman suudzon mbek kiai kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lancen maslahate kiai parek wong sugih, perkarane duit sing dikene wong sugih potensi halalnya tinggi. Karena
paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku para wong melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 dibeli jatah anak sekolah, jatah tuku belanja sesuk, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder. Misalnya aku di mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei duit sing taruhane gue beras, dikakno kiai sing selerane wis sekunder sing enggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarian iki. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak di dhuwit ya urun wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk jebuk wajibno urun, paham ya? Wah, aneh iki hukum konti. Cara padha modern, melarat ra melarat kan urune padha. Jare tertib ngono. Cara hukum mana tertib wong melarat jenenge mustahil. Mustahil berhak meneri malah mbok wajibno urun. Lah ini masalah, makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi pasti keluarganya itu aman, karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai untuk engkek. Kadang aku nyeluk Ruhin itu takon noto taman. Wah tamanku kok elek, Ruhin takon moro. Ruhin sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal Ruhin ini wong melarat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo itu haram besar, karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang gak wajib ndadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Padha-padha ngono atuk nyeluk santri sing wis sugih sesuk nggonku. Mergo apa lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soe ora masalah. Tapi nek melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah pemenang. Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih nang melarat mo. Lha wong melarat digo celu-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong diutek husnudzon. Paham ya? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara niku mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep ya akrabe Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas menengah. Penting kula atur. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alhaakumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mana dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa zuhud terbuka, nak fatwa zuhud terbuka nganti wong Islam duwe kifayat yaumin biyaumin, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing harbi. Niku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Terus dari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono nabi Ayub, nabi Sugih, ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget deh. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu
satu apa ya, satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufia. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya, lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domirisani fa uribat bilhani bil alhani. Alhani nagomatul autar, nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik. Suarane apik jare Kanjeng Nabi, "Utiya mismaron min mazamiri ali Daud." Dekne koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram, berarti Nabi nyontono barang apik mbek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi Rasulullah, awas kena bareng main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang iku gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Dadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur, jadi uang kudu mikir, agama itu kudu dipikir. Yono alhaqumut takasur, tapi yono ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno donya. Lah nek saiki wong ora oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh aja kok men ngumpul donya. Aku wedi ayat alhaqumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaqumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia ada dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo yo ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, wis biasa mawon. Eleng-eleng terus kita niku menyisakan untuk satu hatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten Arumi itu sono tarian marawis macam-macam pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, ke main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kulo nu eling terus banyak ceritane beliau. Dekne iku ape mati, muridé iku do nangis. Ngamuk, masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu kowe malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nang donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye wis saja. Akhirnya sudah nyanyi sering kapundhut. Mulane masyhur, hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kono, wa khairu ayyami yauman alqa fi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe ape nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek, hari terbaik coba songsong dengan Jalur terumi sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nama komem cara Mbak Makhrus ngono deh. Anake mbok delok musik bawa iki ceritane Gus Imam putrane Mbak Makhrus. Gak apa-apa kan delok musik asal apal Sahih Muslim. Wajar delok ngono kok apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe wis ya mau nahomatul autar fa'u syribat no bilhani bin lawa alhani. Jadi wong-wong sing faus ribat makna domir sani, wong sing domir sani wis campur ning atine. Manane domir sani domir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune iku jenenge domir napa? Sani. Mane kula suwun supaya masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe, ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo tak baleni ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali Daud.
Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi Daud. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran Nabi ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasane wis ra roh. Oh biasa ra roh nek muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mulane kula suwun supaya masalah fatwa niku sensitif ya. Kula ngertos sanget ada ulama top ahli toriko nggih kadang kula roh nggih main urgent. Nggih wonten beberapa sholawatan sing aransemene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Sing penting ora kowe. Nah kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku kelairian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari itu. Innalladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetap kedhe ladina jannatun naim utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina halil langgeng kabeh fiha ing dalam jannatin naim. Utai dawuh khalidina halun hal muqaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaron tegese den kira-kirano apa khuluduhum. Apa abadine ahlul jannah fiha ing dalam jannah idza dakhalun alkane manjing sapa ngakeh ing jannah. Wa dawuh hakka kelan janjine Allah hakon hale bener to kelawan bener wa ada tekse janjine iku mung akeh sapa Allah dalika emkon kono dukulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa Allah ing wa'dau hakon kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa ta Allah al-aziz zat sing menangan alladzi tekse zat la yaghlibu kang ora iso ngalahno ing ladi apa seun perkara fayamna'ahu mongko iso nyega apa sehu ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nek sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor, karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau balik malih. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat ape ora kesampean. Ngger wong ben sejahtera anak bojone. Tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, apa sing ora napa? Saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah al-aziz, maknane aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yadhu kang ora ngletakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Maksudnya nak apa ila fi mahali kecuali ing dalem panggonane syek manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit diwiri amat den kelan tanpa cagak. Karauna kang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat ya amat iku jamu imadin iku jamak lafat imadin wa ta alamat wa ustuwanatu iku cagak al ustuwanatu iku cagak. Wa tidawu bi ghairi amadin tarona ha iku sadikun iku beneri bi Allah amda gambar yen ora ana cagake mujud aslan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang ya. Tapi yang jelas enggak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa al-qamalane istilah pengiran itu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa alqalan umibana sapa wa ta'ala fil ardi ing dalam bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan tegese pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida ya Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharraka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh.
Jadi Allah nggawe gunung iku nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas salan gelar sapa Allah fiya ing dalam arat mingkul idabatin saking saben-saben kewan. Jadi ngeten nggih tak warai sampean usul ning pangeran nggih. Dadi kula niku sering maos hadis. Sering maos hadis, sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten niku rungokno nggih. Ya duwahi mal aila ya ghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal ay la taghiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Alam taro ya rungokno nggih. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'an faqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardo fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Lo baleni malih ya. Kita warai dadi wong sing parek pangeran sing bil ilmi. Saiki kaya Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring kan. Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Saiktar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli dabal saiki malah sapi cilik-cilik dhisik zaman ana dinosaurus wae dunyane pangeran mboten apa entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi nek nerangno ku simpel kowe ora tawakal ku piye delok le alam taro kowe apa ora mikir Allah itu anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah itu mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai ku dinosaurus kan mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah nak paus piro? Lah bojomu mangan sak piringe kowe golek kangilan iku masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul duwe akeh-akeh bojom sak piring kecuali bojom kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumpul mangane sak piring mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis mergo wis alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya duwa himalai pangeran ku sugih gak ternilai gak terbayangkan delok lah angen-angen wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus gajah iwak hiu iwak paus macam-macam yo kok ora entek kowe yo kok keduman mangan nganti kan salam dhewe kok mangan sak piring kok mbok rewangi pergawe rino wengi mbok rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe ngene nak doloro wis ora usah dongakno mari wong kok kurang ajar ngono lah iya gajah ku mangane akeh wae turu wae turu kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso turu lan pinter gajah berarti tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kula nu niteni iki, kula dari apal sekian hadis. Tetap beda ke. Kualitas dawuh Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet. Ya bener tapi bulet. Misalnya ngeten nggih. Ruhin niku gadah pelem ijek pentil. Terus kula tuku. Ken pelem tak tuku. Aku nuku iku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan ruhin lah ya asumsinya pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mereka nak pentil kan gak ono regane, wong pentil cek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku 1 juta, asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ya ora ono regane, bocah. Pelem pentil cek pentil, tak tuku 1 juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nak diitung pentil kan ora ono wong
gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma, tapi tak contoh pelem. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Cung. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas wong purun. Kok jenengan haramno? Jawabnya Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi ngeten-ngeten. Kula hafal hadise. Cung, aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Cung. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Entek. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kulak ora nangis akhire sahabat. Iku Kanjeng Nabi. Dina ngendikan simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai maksa kabeh santrimu alim bener nurut. Kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo ya nurut, api anayu, api pokoke. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kula baleni malih nggih. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu ora ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe. Sing kepengin ra duwe utang ora ya kowe. Sing kepengin urip duwe duit akeh ya kowe. Wong kowe duwe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid. Kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 1 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 1 juta. Lah sing kepen didhik sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel aku lah opo. Jadi misalnya bojomu mbok nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene-ngene. Turuti sik awakmu dhewe kowe kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa? Kok edawa anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten ya. Kita misalnya ingin alim, kadang dia kira iso alim. Kowe ngapal Al-Qur'an lanya ora iso, mokso murid tembok kon lanya. Kadang bapak wali murid yo udah kurang ajar. Wong dene dhewe hafal Qur'an anake kon bekso hafal. Nek ora hafal, mondok 5 tahun kok hafal-hafal. Lah bapak wis 3 tahun gak hafal. Wajar umurku 20 orang hafal. Lah bapak umure wis 7 hafal. Dene ra alim anake kon mondok bekso alim, kon iso maca muin lanya. Ya maca sik. Wong ngawur-ngawur. Wong kok meksa wong liya, anak wis wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah. Anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak, karena saya enggak pati seneng. Nabi takoknya lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu. Apa yang kamu senengi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya. Kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nah ngono ya ora usah. Orang itu kan enggak fair. Misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karpe sing barep dikai akeh mergo paling disayang. Tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya bermaksudnya Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simple.
Ya mau misalnya didik tentang rezeki nek Allah iku sugih. Ya wong mau kon mikir, delok leh Allah iku nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yalfit ma fi yadi. Sebagian riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten entek. Lah saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan. Kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae nganti. Iku dadi wabas safiha min kulli napa dabal. Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa napa rizquha. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Oke pemirsa dimanapun Anda berada, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga banyak manfaat dalam video ini. Terima kasih sudah menyempatkan waktu untuk menonton video kami. Kami admin Munir Channel mengucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.